Manturo Prabu Broto ora gatang mundur jaga bawor jantung nantang karo Manturo sepuluh dalamu orang gondros terus kemana ya namun ya ajar dari foto pak dah sopo ini karo Prabu foto mau dewe amung nyawa lah nekat nanggolo tanpa nor mati modar teneng pulau tewo Bopo penembahan bawor modar Bopo nah ora wurung bawor kalah sore tayo gagah sore ning anggar tambah bengi tambah nglempuruk lemes ora ana gairah ora isa bereaksi kurang cairan bawor modar Bapak man ususe brodoli nah Mbok nenggala dasare ampuh pusakane dawa pucuke ireng tur meling-meling ye darani Mbok pun Mbok tinggal keri mawon ora wulung bawor ora ana dayane namaripun ora gatang mundur jaka Kang Bawor oh kaya kiye kedadeane Kang Bawor ora nanya Kang Bawor ora nyana banget Rika maju mungsuh Prabu Balate pambelani karo Ndarawi Sanggeni mentirawi nang Prabu Kresnambok menawa isa paring tambang konen Ndara Bimanyu nandang sakit Abimanyu aki sakit nyong lumarap Darawati karo Rika jaluk tulung karo Prabu Kresnambok pisan nambani Ndara Abimanyu malah teneng kedadeane kaya kiye Kang Bawor tangi Kang Bawor welas wani
Ludira kang wang-wang kekono bangsu mirat Kang Bawor San ketiyake banget Kang Bawor lah tangi Kang utange Rika karo nyongesiake Kang Bawor angger Rika ora ana bojone Rika si karo sapa yang gerayu kaya arum kena diarah umpama arum randa umpama duwe anak siji asal nyong sing ngaraya mandan gelem ning wong bojone Rika wis ayu ora lemu brindil nyongon ngaralah Kang Bawor anake lanang dipikirna Kang Bawor biyunge Rika wis dolan bae Kang Bawor anake lanang takon iramane ora ngerti nang endi biyung bae anake Rika njaluk pit listrik Kang Bawor kaya anakku si terima tak tukok nang pijengki pijengki bebane pelek peleke meletak rantene wis bodol ora ana oline arep tekso ki oli kumbok ora date Kang Bawor lari kado anak perawan cilik Kang Bawor tepikirna Kang Bawor wis dandan dewek mangkat dewek jaritan dewek angger utu melu kakange yen langsa tawang-tawang tangis Lurah Petro Kantong bolong kacarita wonten ing giling Dirgantara Raden Wisanggeni nampi dawuh Sang Hyang Wenang mangkono manjing anggane Lurah Caru Bawor ingkang sampun tatu arang kranjang saged waluya jati temah walu Kang lanyong nangis dewek kaya wong gemblung Kang Bawor ngomong dewek sauri dewek siapa yang menghibur diriku kalau bukan kamu Kang Bawor apa ya Kantong aja nangis dong. Napa? Deneng Rika menyat Kang. Lah nyong biasane ngertes turun menyat. Lah miki bojarku lemes. Nglempuruk kok terus tangi. Lah biasane ngris nglempuruk terus tangi. Rika ora apa-apa Kang Bawor. Rika ora apa-apa Kang Bawor. Ayo blagem dan nyong nang apa Kantong mau Rika ke taman wujuding Kyai Nenggala brodol jaringane sausu-susu ora medeni lah kah anu apa jenengane seketika isa mampet padahal wis muncrate wis banget banget ning isa mampet Kang Bawor nyong ngimpi ketemu Ndara Wisanggeni kanan-kanane nyong diparingi kekuatan satemahe nyong isa tangi Kantong Ndara Wisanggeni Kang iya ngimpi
perkara kita kerampungane nang ring nyong kantong mengko ndara antarja ndara Gatut Kacan ndara Noman ngarep tanggung jawab perkara iki Kang Prawa ayo dibantu Kang Prawa bumi konjing langit kelap-kelap katon lereginin canging aris bawur nembe wae nandang critaka iso waluya jati temah waluya nak belani dening aku manggaten sareng-sareng kados pundi caranipun mawrih manggen nata Prabu Kresna saged rawuh wonten Planggawati paring pitulungan kaliyan Ndara Bimanyu ingkang nandhang sagi dening kundarane aja kuwatir rawuh Wong minangka betenge wong dina ora gadang putus cakap parang. Bos. Hei. Mangkang yosro sombar lendo bumi kancing kumaludo kadi kontor kathok omahe kang caloniti Mbak lumimbak penyune kumambang keparap tetep piadege lambelan mripate kaya dene aku wis tepung ora pangling Antarja mapan ana pengarepanku iki papan mrutu aku Antarja kowe Kartomarmaya arep goleki Caru Bawor aja nganti ngriwu kimpul bebarung sinang bareng karep kelawan Petro Kantong bolong ing ngatasé Prabu Baladewa sak pirembuk kelawan Pendhita Durna lan Prabu Sri Bathara Kresna bakal ngedunake nugrahaning Jawata durung rampung nggone ngendika luka malah ketekan Petro Kantong bolong ngaturi Prabu Kresna supaya rawuh ana Plangkawati paring pitulung kawan Bimayu apa jenengane ora padha wae nyenyamah karo wibawaning Prabu Kresna ya ora ono alane Prabu Kresna kae mau klebu wong tuane Raden Abimanyu Yadika ora ungak-ungak sunging warak anguk-anguk cangkeming boyok ketiban tangan ora rondo bojok kaya takon tusa Betul. Ngalake dosa.
Rainggo pecah sirahku Kang. Kaya bledek suarane Pak. Ajar. Sip. Ajar. Wah. Terus. Cantang alanya. Ajar. Bablas. Ajar. Alayong.
aku. Ora mengkon. Sopo? Raden Gatotkaca. Kondang Satra totek kawat balunge wesi kulite tembung trapakane becik. Dengkule wadung ngidepe kawat bemdrak ngentut LPG warak. Nguyuhe solar. Ambruk. Pasang kuda-kuda. Putih Sototo Jalma. Hanoman kang dadi aranku Bagus. Ayo. Wah. Ayo. Wah. Bet. Ya. Waduh. Waduh. Wah.
Dah. Wah. Wah. Wah, ya. Wah. Langsar dening aku. Oh. Dah. Halilempah pangananku babat mentah. Halilempah pangananku sinden mentah. Alanda brola. Orang andel. Doyan babat mentah apa? Sorawito piye? Sumbar niku donge ampun kados niku. Sumbar sing apik. Halilempah. Pangananku tempe mentah. Golek mangan nang sejeron omah, ngenteni simpen ning bocah. Weh, sumbare. Sumbar sing berfaedah ya kaya kuwe. Iwak karo tempe ke caranya milih tempene. Bisane Proteine ki akeh. Gisine ki akeh tur dasare gawene sekangaring kedelek. Ya. Dadi angger gorenge enak, biasane nglengah biasane. opo enak? Ya enak. Wong makanan sehari-hari. Angger kudanen lah teles. Ke umum. Soki daun bawang. Opo yo? Ya iya. Ning iwake ya enak. Jenengan nggih prajurit jenengan. Kaya ngene opo darani bakul balon? Lah mirip. Ijo-ijo meletus balonku ada 5. Kowe marai menghibur. Oke sih, nun sewu niki. Niki keng napa niki jarku punuke mandan ora normal apa pripun? Ngawur. Ora normal kepiye? Ki anu laire ke planet-planet apa anu kepriwe? Ora. Aku ki mau buta. Yang ngerti buta sing ngarani buntelan sih siapa? Buta Maju perang arep nguntal Malang prajurit Ngamarta. lah nguntal kok dadak mengaring Malang. Ado temen. Nguntal donat lah enak. Nguntal meng Malang. Nikane anu Raden Gatotkaca niku anu ampuh. Kowe ngerti Gatotkaca? Ya ngerti apal wong dina-dina kumpul nang ngaring kotak. Apal. Jenengan angger mungsu Raden Gatotkaca. Lah tidak belum. Burung karuan bisa. Wis kaya jenengan ke buta ke cukup mikirna sande kalan bae. Timbang bingung. Arep perang nang pinggir kali bebas. Perang nang ngaring pasar bebas. Apa arep daftar ngaring kadusaan nanggap sande kalan bae ya kena. Wis cukup. Apa milih sing nembange Cicok bolo nyumingel. Bang nyamo nyamyo menyang wi. Anak kowe lho. Dalang sapa? Dalang Dariman Budi Siswa Carita. Komplit. Pun mangga jenengan majeng mawon. Mongso kalian Ndara Gatotkaca sing ati-ati. Dongake. Ya tak pujekaken. Muga-muga jenengan padang dalane jembar kubure goblok. Dongake wong mati. Ja! Ja! Maju.
ngalayo ngalayo